Walah walah Mbak Ida. Bareng apa kowe wakehe? Iya toh Mbak Dia, kan meh bodo Mbak Dia. Bodone lho, 7 dina Mbak Dia. Oh, lah kok wakehe koyo ngono to, Mbak? Kok sampean malah koyo wong pindahan? Ya piye ya Mbak Dia? Iki to Mbak, riyaya ki wis cedhak Mbak. Garek 7 dina. Iki to aku blonjo ana sandal, sepatu karo kelambi. Asline kita Mbak Dia, iki to jek kurang. Astagfirullahaladzim Mbak Ida. Wakehe koyo ngono ki jek kurang. Astagfirullahaladzim. Lah iki tenan to Mbak Dia. Iki to kelambi karo sandale. Nah sing durung entuk, durung nemu warnane aku Mbak Dia. Walah, dadi ki sing kurang ki dudu barange, Mbak, tapi cocok-cocokane. Ya jelas to Mbak Dia, kan bodo. Pengen tampil ayu Mbak Dia. Iya, sementing to Mbak, sampean to dompete ora kering pas bodo pertama. Lah sampean ki ya apa ora nyangoni ponak-ponakanmu? Iya ya Mbak, lah aku malah dadi mumet ya. Ya wis lah, aku tak balik sik. Kesel aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mangkane nek ana apa-apa ki ya dipikir sik, aja nuruti penginan wae.